Jepa jagat wasisaning Bathara. Wayah Bathara jagat. Kula kadhawan sowan wonten negaring Mandaraka. Rama Prabu. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna menika badhe ngrembak perkawis menapa? Nek kaya ngoten niku jenengan sampeyan terus ngendhak dhateng jiwaning Petruk. Rasah gumelan cangkem. Kowe manut karo Duryudana apa ora? Nek kula manut, slamet uripmu. Yen kula mboten manut, nggih. Iya. Sampeyan tau dimong, Prabu Mandrapati bapak sampeyan tau dimong. Eyang sampeyan Prabu Mandrawanara tau dimong. Apa eyangku jenenge Mandrawanara? Apa udu? Dudu. Dudu ya wis. Aku ya meh ngawur. Lah sapa tenane? Mbah aku ora ngerti. Lu maca buku ya.